Motor sedina apa? Sedina 200.000. Nek nak sedina ki 200.000 kontan kok. Kuwi. Soale bodo kuwi pocokan kuwi sedina 400 kok. Iki bodo. Tapi cuma lebaran bodo mung pirang dina? Mung bodo 3 di petang dina kok. Lah karyawane dite akeh no sesuk. Ya mulai ke juragane karo karyawane iki wis menang karyawane jo nyang toko Mas terus bendina. Gelang gede. Ya, gelang gede. Masa ndak dina nyang toko Mas. Lah petang-petang sama lebaran kok kepiye? Jenenge pocokan kok. Karyawane sapune 10. Pocokan pokoke. Lho, karyawanmu sapine 10 lho, Bos. Sing siji sapine 10, sing siji gelange on-onan. Sing siji pete motor 8 kok. Juragane hasil sampe giring ngene iki to rasane. Juragane sing awake. Lah ya, Seragane karek balung. jangan balung pergone kokean anu, kokean ayahan. Aku bayar karyawane, gue bayar karyawan apa sih iki? Petang atus kok kepiye ya. Oh. Wis mateng urut.